yo tuh mundur nang jero gitu piye? Iya. Nek gua ora bareng nek gua ora bareng. Iki dhewe ora karo bos. Kira nyebot kuwi lho. Ya nek sampe jero kuwi bayangane nek kuwi ora rasane aku lagi lagi solo. Karo ane lho bos sampe gugur sithik bos. Nek coba iki sampe bener lho. Mas kena apa mas? Ambil ban mas, botol. Ambil ban mas? Iya. Itu mas sana lurus mas, sebelah nasi goreng mas. Oh ini tambal ban ya? Mas ana tambal ban mas. Oke guys, kali ini setelah tadi kebanan mendorong motor sejauh 10 km. Oh no! Badan terasa lemah. Dan ini saya waktunya makan dulu untuk mengisi perut. Makan apa ya, Don? Bakso. Bakso dan bakso. Ini guys. Sama es teh. Enjoy. Oke lor, setelah ini makan bakso, setelah itu kita langsung update sapi bibitan super. Oke, untuk teman-teman jangan lupa dan jangan kemana-mana, tetap stay tune di channel Sultan Mesir dan jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe bersama Sultan Mesir. Selamat makan. Perut yang keroncongan, kesendangan dan juga campur sarian. Mari lo kita makan. Oke. Mana kan? Inilah juragannya, juragan sapi. Ada berapa lo?
Wah, Is. Wah, coba, Is. Oh.
ora tau. Kurang 13. Kurang 13 juga. Pegang satu. Buka. Cepet-cepet tak rekam. Sudah ada penawaran 30 juta. Sudah ada penawaran 30 juta dari kandang Pak Wagiman. Ada deh. Nangis. Ya, Mama.
ya pas gede iki. Cilik ora tok kene. Dapat ya. Nah, aku ora duwe kok jare ora tok kok. Pekon 13.7. Pembeli godok sapi ini senengan wong anu. Apa, Pak? Boten medal tinggal. Barang jirit nek kowe iso nang Purwosari aku jamiri. Tapi dia lo kabeh kok. Iki lho. Lah iki lho bargane rondo nyingan sangat sate so. Ninggih mekon iki. Kan regane ringan iki ya, Bro. 16 telu loro telu telu jalane telu kurang loro banyak calon pembeli. Awas bar di sini. Siti, nang Tanjung Priok jamu wong aku sing mbak kon jamu kon gembar. Sampai kanane loro mobat. Bae. Ketawa nek loro las iki. Ora mbaknya karo lane ora tambah. Ya cukup dite sesuk. Kaen kare aku. Aku sik ora pro digital ya kok. Iya, masa ketuane ya
Thank you.
Pak tepanya kan. Terus. Ini ambil 5 aja. 1 2 3 5 ambil 5 lebih dia. Bos sampai gugur sih, Bos. Nek bagi sapa bener lho. Ora, Bos, anu sing sesuk, sesuk iki sing nek awake dhewe nek aku sing jenis rombongan. Iya, Gus, sesuk beneran. Sing jual sing dimenengkan ana wis. Nek sesuk bareng, Bro. Apane? Sesuk bareng. Iki kurang pira? 10 juta. DP. Hah? Yo DP. Order nang dhuwe. Mau aku rasa nyoba ya, Rupi. Malah ambil aku. Ini apaan saya, aku gelap. Gini-gini, ada orang kunci ini, Re. Berandal. Hitung sih, Ang. Lu, tinggal lu mau. Tak hitung sih, Mbak. Hei, nunggu nih. Aku apa njaluk montore ora ono sing murah lho. Paling elek udah prikere. Ku piye aku ape bayar iku piye? Ayo kenali, kenali mau kondi. Kenali kondi. Lah dia sering kirim sapi gak kenal. Asih wong padi. Motor Ahmad Dhani apa? Jangan lupa like, share, dan subscribe.